Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat primadona seluruh Indonesia. Hari ini hari Kamis. Nah, iki mau aku nggawa bar tanggapan, guys. Nah, iki arep tak lebokke garasi, karo sekalian ngecek garasi ono kegiatan ora, guys. Iki mau bar ono tanggapan ngeterke jagong, guys. Iki mau. Ayo, guys. Diikuti, guys. Wes. Wes. Wah, ternyata ini kegiatan, guys, nek kene. Lho iki wis ketoke langsung bis tadi pagi subuh baru datang dari Batang. Nah, iki ketoke wis resik, keadaane wis resik kabeh, guys. Wis diguyang karo padha wis diguyang. Dadi mlebu garasi wis langsung diguyang iki alate. Tuh, guyangane wis komplit iki alate. Wis komplit, semir-semir ban wis oke kabeh, wis komplit kabeh. Iki kondisine wis resik kabeh, tinggal nyemir ban iki ketoke, tinggal nyemir ban. Weh, lah neng kene oh krune, guys. Ngopo mlayu? Rene mas napa mas? Sare mriki to? Nggih, Mas. Oh, nggih. Subuh tugine. Oh, nggih. Bar keramas niku bibar napa? Lah ndek iki mboten adus. Oh, mboten adus to. Oh, nggih, nembe subuh. Mengke dalu berarti nanti mau pemberangkatan ke Pacitan ya, Mas ya. Nggih, Mas. Guys, jadi mengko bengi medium iki langsung berangkat meneh neng Pacitan. Tujuane Gerneng Tawangmangu, guys, tapi penjemputannya Pacitan. Wes iki dadi wis dipersiapke kabeh karo kru-krune. Wis resik kabeh, guys. Jero resik kabeh. Ayo, guys, dicek sik. Oh, dicopot, guys, sandale, guys. Gen sik. Oh, wis resik kabeh, guys. Kondisine wis resik kabeh, wis rasa mlebu, guys. Wingi wis bar mlebu. Wis tak pastikan kok bengi persiapan berangkat Pacitan wis kondisine oke, prima. Oke, guys, iki wis kondisi medium wis tak cek kabeh. Wis siap engko bengi penjemputan neng Pacitan tujuan Karanganyar. Wis tak pastikan semua penumpang aman, nyaman dan bahagia, guys. Oke ya, guys ya. Aku mau lanjut ada kegiatan lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ya, guys.